Enjing sedayanipun wangsul malih sareng kula Berliana Dinalzina di acara pawarta Sumedang peristiwa banjir lan longsor Sumedang. Kepala Pusdaten dan Humas Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB Sutopo Purnonugroho ngendikake kronologi kedadian banjir bandang ning Garut lan Sumedang dianyak saka Selasa tanggal 20 wulan September 2016. Udan deres marake debit banyu Kali Cimanuk lan Kali Cikamon munggah kanthi cepet. Banjir kedadian nganti sandhure dengkul. Iki nunjukake kondisi hulu atas Cimanuk wis rusak lan kritis. Coba kuwi njero wayah sing hampir barengan kedadian longsor ning Desa Cimareme, Kecamatan Sumedang Kidul, Kabupaten Sumedang. Longsor menimbun loro unit omah, loro wong ditemokke tewas lan diduga loro wong isih tertimbun longsor. Masyarakat diimbau kanggo terus waspada saka ancaman banjir lan longsor udan bakal terus meningkat nyanti puncake Januari 2017. Neka La Nina dipolke mode negatif lan angkete saben banyon segara ning Indonesia marake curah udan akeh, luwih gedhe saka normale sing bisa micu banjir lan longsor. Mangkatan pawarta dinten menika matur nuwun kedadosanipun kula Berliana Dinalzina pamit undur diri.